kancaku, Tru. Endi Suliem, endi Suliem, Tru. Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau genirung. Mimisen ora? Mboten. Nyoba mimisen. Pancen setan gelut ya, Tru. Ngopo kok gelut ya mangkat ya? Kae Bagong, wes kok kene saya cetha kok tuture. Panggih kalih nyopisan Timba-imbaning partapan kayuwanganira Aduh Gusti tingalana Selamat Kang, pangestumu le. Mas Petro selamat, pangestumu Gong. Ora kok le sedih men to. Omahmu sepi, apa-apa ora ana. Kowe ning jero omah ming tenguk nang nggon kursi siji kiwa tengen tanpa ana kepasrening omah, ora ana lemari, ora ana apa-apa. Korden kowe ora tok kei, mung tok kei sarung. Ana apa? aku karo Petro iki curiga lho, Gong. Kowe arep tak ampiri tak jagara-gara kok malah kahanane omah kaya ngene iki janjane ana apa nek pancen ana perkara ana bab sing kira-kira kowe iki ana perkara kulawarga omong karo kakangmu aku karo kakangmu Petro. Mergo kowe karo aku iki padha-padha anake Semar, ku nek nganti ana apa-apa aku ora melu cawe-cawe rak dikira kepiye ngono lho. Piye ora? Piye? Aku tak mati wae, Pandra. Lho. Ngopo napa? Aku susah tenan dalane ngene iki. Aku sebagai wong lanang kaya ora kanggo rasane, Tru. Sabar. Sabar, Gong. Kabeh ya pancen nglakoni, suasanane ya pancen lagi kaya ngene. Nyambut gawe apa-apa ora entuk, nyambut gawe ngono ngene ya ora entuk. Monggo kowe karo aku butuh mangan, ning kabeh ya nglakoni, kabeh ya ngrasake. Ning ora kaya sing tak rasake, Rek. Ora kaya sing tak rasake. Aku wis kaya moh urip ana ing alam kelanggengan. Lho. Kuwalik, Gong. Hah? Kuwalik. Aku wis kaya moh urip ning alam donya. Aku wis kaya moh urip ning alam donya, Tru. Nandur tela le panen kedhisikan tikus.
Wis dijebol ming gagang tok. Pari dipangal emprit. Ah sing ngakon ngumprit akeh banget ning witmu ya sapa? Hah? Sirku ki tak nggo lawuh. Aku jebol senjata makan tuan. Wit ringan ngarep omah tak ingoni emprit saiki dadi ewon. Anggere aku arep panen serang dhisik. Aduh, Truk. Londrene adimu. Blas ra ana sing ngumbahke. Apa-apa dikumbahke dhewe. Ah lara atiku kok. Ora ana penghasilan. Bojone gareng ngumbahke wis cawet telu. Monggo gede-gede. Ngentekke sabun duwite ra sepiro wae. Gak ngetele ra sama. Hah? Tempiling mencelat. Nane ora. Sok tak ngandhanane Mbak Yumu nek kahananmu lagi kaya ngono kuwi. Wis aku mlaku mrono, mlaku mrene golek gawean ya wis ora ana tenan. Aku jagake le miyaga wae. Ngerti to ketrampilanku ora ana tunggale. Sapa penabos sing ora tepung aku nek ora tak kethuki. Ameng kethuke kok gleleke. Aja mendeng aku kacamata. Masalah kethuk ora mau ning baguse. Waduh. Ora ana sing ngimbangi. Daftarke pengrawit mrana ya ora ditampa. Daftarke pengrawit ketoprak ya ora ditampa. Uyan-uyan ya. Lek muni kethuk ora nganggo apa-apa nek uyan. Mergane kethuk ora nganggo gendhing kethuk kerep. Oh. Lara tenan. Kowe ndelok kahanan omahku iki ta. Heeh. Lemari wis tak dol. Ha iya. Meja kursi tak gadhekke. Ora buka sandang, lemari sandanganku nangis kowe, Tru. Nangis kowe. Mergo jareku ya mung kari sing tememplek nang awak iki. Kathokku ya mung kari iki. Iki wis tanggo ning sawah, tanggo ning resepsi. Anggere isih gupak lendut takoni, "Lho Mas Bagong resepsi kok katanya gupak lendut?" Niki wau dawah. Aku tak titane ngono iki aku ya kelara-lara kok. Wis Gong ditatak-tatake. Ngene wae supaya kowe ya ora kebangetan nggonmu ngrasake lara. Ngahanan urip iki kowe nek butuh beras nang nggon aku. Nek butuh lawuh nang nggon aku ya saanane ya mbuh tempe, ya mbuh tahu sak wae. Mangan ki didum cah telu. Muni kepiye kowe? Damune kepiye kowe? Anggepe aku ki curhat ngene ki ngemis ha. Anggepe aku omong karo kowe bab kesusahan uripku ki aku terus ngemis karo kowe. Antipati terus aku. Aku ngingoni anak, aku ngingoni bojo. Nek nganti mangane anak karo bojoku mencak jaluk-jalukke nista pocapane Bagong sebagai laki-laki lak. Kebablasan. Hah? Kebablasan. Cangkeme obah dhewe. Aku sebagai laki-laki isen aku. Wong lanang ki wajibe tanggung jawab wae. Ya bener kuwi. Ah iya. Nah aku terus nang nggonamu truk kegatal kuntek, gak ibyur. Aku wis suwe-suwe aku marai keset. Oh, keset. Ini kan padha wae. Ha iya. Marai keset aku. Aku ora dikira wegah nyambut gawe aku. Ora ya wis. Saiki sing baku tabah. Tabah, ikhlas, sabar. Ngono? Ya. Sesuk mesti bakal tinarbuka jagat anyar ing kebak ing kabungan
lan gampang golek rejeki. Teori. Kata-kata kuwi men. Aku sengit anggere ana. Saiki ditabah-tabahke, saiki diikhlas-ikhlaske. Besok kita akan menggapai sesuatu yang lebih indah. Indah apa? Tong sasi lho, Reng. Hah? Pitung sasi. Aku wae iso mangan cukup, mangan mung sak sendoke wareg kok. Aku iki lho, Reng. Aku ki nek ora akeh ora wareg. Ngono. Hah? Aku tahu awal-awale ora wareg kok. Iya. Ayo wong kek bojomu lemu ya. Ngomong kuwi. Edan, aku ngerti keadaan rumah. Aku ki hidup sehari-hari kaya wong eweh terus. Wo. Kanggo mangan wong loro ya adang aku. Edan tenan. Ya kalau mongso ajar poso. Hah? Hah? Ajar poso. Apa saya ben dina anggere mengancik Ramadan aku mesti poso 30 dina. Ah iya, kuwi kewajiban. Ah masa wis poso 30 dina sik kon poso terus. Lah Ramadan sok kapan aku tak takon. Wah ya Bagong yang tenan kandhan-kandhan. Ya saiki sirmu piye? Karepmu piye? Ora iki aku tak takon kok adikku wedok kok ora ana nang jero. Ngapa? Men ora entuk metu. Lah kok iso ora entuk metu? Bojoku kuwi nek ki dina apa iki? Ki dina Minggu. Dina Minggu ki bojoku ki mbah turunan siluman kok. Sebabe saben dina iki molak-malik. Oh to. Nek Minggu ngene iki tak pengen metu mergo ayune minta ampun. Wih. Ora tau ngerti ta kowe? Kowe nek ngerti dina Senin to? Heeh. Nek Senin ki kok kere. Oh. Nek Minggu nek ayune minta ampun. Engko Selasa kaya juragan emas. Weh. Engko Rebo kaya tante-tante. Heeh. Engko Kamis kaya Bu Bariah lho, Tru. Ah iya. Mola-male bojoku kene ya semeh kebacut apa bojo. Ah iya. Iki nang jero lagi ngopo? Ora ngopo-ngopo. Oh ya wis nang jero wae. Nek kakangne loro teko ki mbok ya saura-urane gaweke wedang. Piye? Gaweke wedang. Netangi kamur kanku kowe. Oh tak omongi ya. Aku ketesuk lagi wedang putih, Truk. Kok kowe njaluk kon gaweke wedang iki saya kedelak-delak uripku. Men saya kedelak-delak uripku. Aku nek buta ngombe wedang legi, kuwi meng wedang putih karo buka majalah sing gambare wong ayu. Legi nang telak. Oh. Ngono lho. Wis, saiki arep ngopo? Gara-gara kok. Gara-gara ngopo? Gara-gara kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Uripku wis krekoso kok netepi kewajiban. Awang do ndelok aku do seneng do guyu. Ning uripku sing ngrekoso. Kowe ngerti ra, anggere aku bar gara-gara iki aku nang pojokan lapangan kae nangis terus aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Lara tenan ora aku ki nek carane ngene iki lho. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi. Pambukaning warana tarlen saking liyep-layape ngaluyup. Dereng dangu sami mimbal pacana kira ana garing Petruk sumawana kira Bagong kedadak ingkang angglolo nggenya anangis nenggih garwane kira Bagong dupi mulat rawuhipun ngraka kekalih sigra medal saking patunggon ngambruk pepangkon ing kira ana garing kagiat kadra wekasan nenggih kira ana garing tuwin kira Petruk.
ana tata mirah ingsun prihatin waspokung mijil tuda tanpa karya Kang Baskara iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis glogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kabake Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong lho. Kula suwun pekacoban. Kula suwun pekacoban, Kang. Ora, Gong. Ora tok sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Loh. Raimu kok kaya ngono iki ngapa wae? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjata ngono apa? Kula tak matur. Nek kula hajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik Gong. Kusike kowe nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. Tok apake? Kula bendesaken matur. Sakit parah kula. Kula suwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki mergo kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapa terus kok guyu? Aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to? KDRT. KUD dengkulmu mlacak. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek kowe nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarang nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku nang Pakundaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobes. Nang sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku. Polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Terus tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Monggo konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampean njuko pitik teng kandang kula. Wes tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancing nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik.
Saya tak takon. Kok sing domongke Bagong ki bener? Lah, Haji sae itu. Nek kula ngeten iki nggih awrat-awratipun kula niku Bingung mergane merganipun kula dunek-unekke kali Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet kedhi sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok iki piye carane ngulir budi, piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu gregah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Tuwuh kula recangi bedhog ayam nika. Kula kepengin saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Nek ngono kuwi apa wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe nduwer pok solo pok. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu, tukoke rokok, liwetke gaweke wedang. Monggo kowe ora nyambut gawe. Monggo kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok. Ngono. Ora sapenakmu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe. Aku ora sudi duwe adi sawijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe tok, Gong. Ning aku karo Petro ya melu wirang, mergo duwe adi sing pangertine kaya ngono kuwi. Ngapa ngerangkul barang? Pakai waktunya meleh. Ora kene kowe mene kok. Mene iki lho bojomu wis nangis iki lho. Ngene nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono. Lah serot ndasmu lho, Druk. Aku ki ngakon bojomu mrono kok. Boten jawaban. Ora mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang kowe mau ya lara. Sakit. Sepatu bale tak obonge mengko. Wah, ale nendang ku sepatu bal kok, Truk. Isih mumet sirahe tase. Oh alah ya aku jare ngapura ya. Aku jare ngapura. Aku sumpah, muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara, aku ben dantel mataku. Karo men ditendang nganggo sepatu bal. Nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya. Boten dados napa. Njaluk aku lah ya. Nggih. Ora, tidak ada harusnya aku berkata begitu. Nggih. Ngono ki rak Padang to, Le? Padang. Padang. Tak kira nek Madang. Nggih boten napa-napa. Reng, Apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis diirano.
Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lungase. Oh iya, lar nendi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep nendi, Gong? Wes pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Yem, Wonten dawuh. aku tak lunga ya. Nggih. Nek sampeyan boten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya iki nek perlu tekaning pati tak lakoni. Terus tetep omah te bojoku ya Reng. Ya. Yem nek aku engko ora mulih cilike 3 dina gedene 7 dina pesthana nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Rasa ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Apa sedena nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih aku iso nggawa Rajakaya luwih kuwi aku iso duwe derajat pangkat tenan kowe tak jak mukti. Nek sampeyan dapur lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah sesawangan sing apik-apik, kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kalih kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlasnose ya Reng aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina. Mesti ana kabar aku mukti apa mati Reng. Wah, sing hati-hati ya, Gong, sing hati-hati. Ya terus ya dienggo lelakon nek ora apa-apa. Heeh. Kok kaya tau nguruh lakon iki ta terus aku. Nendi. Kaya tau ngrungokke ketoprak persis ngene iki. Ya wis ora apa-apa lah sing penting sah kaya ketoprak ya kaya sing penting pikiranmu ki ora. Heeh. Ya wis muga-muga Bagong ya ben entuk apa jenenge iki dalan nyambut gawe ya terus. Heeh. Entane nang omahe Bagong wae rasa muling kok ade malah rasa metu ming 3 dina gedene 7 dina wong kondisi sedulure dhewe. Ha ya wis. Ngewangi bojone Bagong. Ha iya. Wong lagi lara matane engko nek ora weruh mlaku barang ora dadak dituntun to. Ha iya. Ya wis ya Tra ya. Yo wis ngaru ngenteni kabare Bagong. Ha iya. Nalendra mek marwa sing sang mangyat kurdaka tekaping
Irika sang pinarwasa wong nek ngono tunyung enyana men wong enyok mendiwati karwaku ngani karwaku tatahe bebatan jangan kurang nyamine ning ana kawula nek anakku sing ora gelem tak peput yo ya kuwi meng kowe Ariwati nyuwun pangapunten sinuwun kula menika namung kawula alit kula menika namung anakipun kawula alit dene ing menapa panduka badhe mengko garwa dateng kula panjen kuwi ati pekaremaku panjen kuwi ati pekaremaku nggonku ngarep jeneng wong paton ndak ngakake ngalukul nyok Rawati mboten lho akeh kanca-kancamu ana ing negara tunjung kencana apik kawula alit sing tak cengkake kalau dadi panjen pamesmani nyari lenggahing Sang Prabu Kela Kupala ana ing negara tunjung kencana ora bakal tiba ana ing ancur paput nanging bakal tiba ana ing walik ora bakal tiba ning padat yuni nanging bakal tiba ning ancur paput kowe tak repek muncul nek upama kowe dadi panjaluk kowe dadi karep damet mari gandeng kanca-kancamu kuwi kalah ayu karo kowe tak dadekke prameswari ning kowe ngelem dadi bojoku tobat estunipun kula ajrengan panjenengan namung kula nyuwun mahapunten kados pundi anggen badhe kula nglampahi jero panjenengan kula nyuwun mahapunten kula mboten gadhahi raos tresna kan panjenenganipun Sinun Prabu Sela Kupala kowe ngendhani kamulane nyapa kawulanipun Maduka Sinun Prabu Sela Kupala kowe urip ning negara ngendi wonten ing Tunjung Kencana wonten negari panjenengan menine kowe ngerti nyapa nyengati ratu ning negara Tunjung Kencana panjenengan Sinun Prabu Sela Kupala saknamo perintahing Prabu Sela Kupala kowe ora kena nyelaki saknano ing ora kena nyelaki saomongan nyane Prabu Sela Kupala kowe ora kena nyelaki dadi kowe kudu gelem dadi monyokmu kula mboten saged nglampahi piye kula mboten saged nglampahi piye kula mboten saged nglampahi kaya awik ngempung atiku kaya awik ngempung atiku ya ora gelem ngladeni Prabu Sela Kupala aku acat ica alus ica nek kowe ndak gelem tak cum nyaron-nyaron aku kudu nganggo cara ingkang acat nek kowe ora gelem nak nom nyaron-nyaron aku kudu cara acat ning luwih becik kowe manut dadak-dadik gawe keceling Prabu Sela Kupala paham tobat ora tobat iki aku omong apa dadak obat itu dulu ayo kowe manut apa ora tobat kula mboten saged nglampahi ora nglampahi lak canyak bari panjenengan kowe wong matur kepanjangan ning mong kepripun nyaming kepanjangan ning mong ribet nyaming canyak kowe ora ngerti ler gunung kulon ngae nyegara wetan ngae nyurang kidul ana dalane ora candak ora kaya kepentok ngono gak pepek ngono nek nyombayangke kaya ngopo enak pepeke ana apa wae ana apa kowe kula mboten saged candak lho mari bangsa
kok dadi kaya ngene lakoning Sariwati. Kok kaya bojone Kisban sing biyen ta iki Sariwati. Kuning. Wah, iki ketae. Anggere bengi sak edan. Tobat kaget aku. Ucal saka tanganing Nalendra ing Tunjung. Kencana Prabu Selagupala lah kok iki dadi tobat iki persis banget rupane gek-gek iki anake sing terlantar. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wong elek iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandeg prihatin golek gawean. Aku dadi kowe ngomong kaya ngono sampe namu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Selagupala, ora tepung karo Prabu Selagupala, ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karangkadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sarimurni, Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalendra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Selagupala arep dipek bojo. Aku iki dioyak-oyak ratu arep pek bojo kok. Emoh. Wong wedok ngendi ta sing ora kepengin mukti, wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem Batobat. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landhesaning tresna ngono wae. Nek tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku dioyak. Aku terus ketemu kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara Tunjung Kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine. Merga disababake tingkah laku ning Prabu Selagupala ing watak Angkara Budi Candala. Yen kowe iso mateni Prabu Selagupala Batobat apa ya bisa kowe dadi gumanti keprabaning Prabu Selagupala. Lah yen perlu malah yen kowe bisa mateni Prabu Selagupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu merba masisa kalawan aku ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku iku. Kepapak keperanggul mungguh ngayuda, kepapak bawat nyobentar waduh cilaka iki. Wah, ya Tunjung Kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi basane beda. Napa memak ngaklan kancang nyekati lakune Prabu Selagupala. Takon karo aku Bagong, kowe sapa? Prabu Selagupala. Apa? Prabu Selagupala. Ninom Selagupala. Selagupala danyar manyata. Ngapa kowe mlayu-mlayu gup? Gup nengulmu melanyat kuwi. Jenenge Gupala kan ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Narenon. Nunduk kuwi. Sariwati calon karep aku. Aku wis ditritani karo Sariwati. Nek kowe Ratu Angkara budine nista. Kowe ngendhak karo wong wadon, kowe ngremehke derajate wong wadon. Pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu ta pek bojo.
nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep pek bojomu lho. Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu watake kaya ngono. Mulana. Malah dolanan sepur. Pun nengonmu melajan. Menceleng lanat montot nanti papalangi prapu celok kupala. Yen iya arep apa? Oh, wani anakku. Sing tak wedeni apa? Ora minggal ora kletak ning aku. Lah rumang ngetak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki yo nunggahke iso tintunke. Panjen ponyihine nek dong ora diamak-amake ya ngene iki. Gentayang medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah. Men ketok piye ngono. Ngono dong kula letak ning awakne. Daya tenan. Aku diklethak rasane ora kaya kecokot tuntu keri. Kaya dimot mingan. Geli rasane ya. Sira Gupala. Kowe aja gleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badrana ya Semar iki bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar ya meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku tak gathuke tak gonggrayang awakmu. Ora sena mergo layu aja dundang Bagong tak kandhani. Letak tanpa nyawa. Genah negara Tunjung Kencana komplang ra ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gila Gupala. Kene dongane engkung ndadosaken pingaraos sing manahipun ingkang abdipun Sariwati dene jenengan kok Rah Bagong sampun saged nyedani dhateng pun Prabu Sela Gupala pancen kepara nyata lan wektu dina iki aku ing lenggah dampar negara ing Tunjung Kencana jejuluk Prabu Sela Gupala inggih. Nah
Kejaba saka kuwi aku nagih janjimu Sariwati. Piye? Kowe nalika semana pasrah bongkokan nek aku iso manteni Prabu Selagupala. Terus kesutupun nasar batasanmu. Apa kae jenenge? Keputusanmu piye? Kula namung ngantun nderek nanging kula menika sampun prasetya. Prasetyamu kula mboten kepengin ngladosi kakung ingkang sampun ngagungan garwa. Kula kepengin kakung menika tasih legan. Kula nyuwun priksa Sinuwun Prabu Selagupala menika sampun kagungan garwa menapa dereng. Bumi langit dadi seksi. Aku isih jaga kemalakala. Aku belum tersentuh oleh wanita manapun. Aku belum pernah melakukan apapun dengan wanita. Masih suci jiwa dan ragaku. Ngaturaken panuwun ngaten, monggo kula dherekaken manjing delenging negari yang tunjung kencana menawi paduka badhe mundhut garwa kalian kula namung kantun derek. Tenan? Inggih. Ya nek panjang kaya ngono ya. Budal ning negara Sila tunjung kencana, kowe karo aku mukti nang kono. Mengko garwaning Selagupala sing wis tekaning pati tak lereni kabeh. Takon bali nang omahe kabeh. Ming urip kowe karo aku. Lha nggih ngestakaken dawuh. Ayo Sariwati, monggo kula dherekaken. Tan samar pamoring sukma sinungmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Mas piye Dik? Mas Petro piye? Miturut etakat kula sampun kliwat saking 7 dinten. Nekang Mas Bagong derek caos pari kabar napa-napa. Lah terus mau bengi sewengi wis nangis lho. Kangen kula kali Mas Bagong. Kula ajri nek Mas Bagong supe kali kula, supe kali sampeyan, supe kali Ka Mas Petro. Lah terus napa mboten langkung prayoga dipun patosi. Apike pancen ngono terus. Ya wis yo tak tutke goleki wae engko mbok menawa Bagong lali karo Purwodasena. Monggo kula dherekaken. Maremeng pun kakang ingkang wis bakal bisa dhaup astel miyat karo kowe Sariwati. Inggih pangeran. Semanten ugi nadyan pasuryanipun panjenengan menika kados mangkaten nanging kula ugi tresna lan panjenengan. Aduh nyawa-nyawa jimat kula. Aku pengen gandrung kowe Sariwati. Kula semanggaken badhe nyekar menapa gandrung menapa. Ayo kanca. Lho wong gandrung ngatresnan kok gugur gunung. Wis aku meng kuwi. Sanesipun menapa ya? Dadi ati menapa dos? Ah ora dadi iwak. Mane dadi ati, dadi gulih apa dadi tungseng temonjo. Men dadi ati nggo ngapa? Sae-sae le nembang. Inggih ngestakaken dawuh. Gegarane wong akrame rungono patupet suarane kasar ning apik. Heeh. Aku duwe geng jenenge Sariel. Menapa menika? Kasar tur ngeyel.
tutu bandha tutu rupa among ai ati bawi tane aduh aku tak cekel gelukungan iki le merinding tekan kempel lusut luput karang bahasane iki dhewe-dhewe ya ana lho sing sinden muni lusut pisan luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang nyun sewu sinuwun menika nyun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa akarang wong desa ya mung nganggo bata sapunika dados Nalindra ya kedamawi nyun sewu ingkang langkung sae apa hah sing apik apa sing ngarang dhewe pertama lho ngresiki waja nganggo pertama maksudnya digebek sik terus tekan ndi mau tekan ndi Diajeng Sariwati kula piyambak mboten mangertos luput pisan wah kelangane kok wong yo ora iso nembange kok luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena tinumbas arta laraning lara narakaya bakung banget wong kang landang uyung mangan ratoyan rajena dolan nang weteng lara mong kudu weruh wateng ati do kusuma asu ayu babalong janur kowe usada wong kang nandak apik gugur gunung Sariwati namung kula nderek obat-obat kula nyuwun pangapunten sinuwun menika sajaipun wonten tamu lho ora met pasang kalipan tabeh sapa tamu wani wis jaya wah mula kok ora ana kabar wer kowe wis mukti cah bagus kowe wis mukti aduh adikku adi apa Kong apa boten iki terbabar pisan wonten pekabaran Mas sampeyan mus mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong kula iki garwa Mas Bagong bocah piye anggap apa manungsa rata batu coba ngatur Mas Bagong Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kencingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk Lugong sing kok nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali karo bojomu. Bar, kula suliyem.
Kula bojo sampeyan, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu, Bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Selagupala. Sampeyan Mas Bagong, kowe ora pikan tak kepruk watu jago kepas. Ayo, terus. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun mapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Napa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen malah gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo. Kanca. Batu-batu pas kula mboten betaken gugur gunung. Kowe tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieleng-eleng ora kena kok. Kula nyuwun mreksa panjenengan sampun kagungan garwa menapa tasih legan. Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Memper do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng kok. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Beto. Menika mangke badhe boten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Selagupala mboten ngakeni dhateng garwa. Kowe iki nek kowe ora percaya kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Iki ora ana ngimpi apa-apa kok dadi ana wergul nglumpuk. Wong e padake regul. Rama Semar. Iki rak Suliem to? Nggih. Ngopo Gareng barang kok nangis Petro kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep kelalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakake niku kleru. Iya. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petro. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati ning dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak ngabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali karo bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbah saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten mau Suragupala. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae? Ayo, sing matane kira kuwi ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo.
Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge dayane. Catut mantan. Oh, kejem banget ya, Tru. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Isa wae. Hah? Iki sing ngarep ki nek dikai bathok kaya bulus lho iki. Sirahe iso ndelem-ndelem. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngopo to, Dole? Apa mergo nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup, wekasan iso malikke pamikirmu kowe dadi wong sing urakan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Sura Gupala. Lairku siji Sura. Nang isor Gupala. Mula jenengku Sura Gupala. Lah ku lair nang ngarep SMKI. Ngawur. Kuwi enak. Arep ngapa wae? Terus kowe rene arep matane karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Hai. Tung gemblem. Sanggo latihan kendang karo bojone mesti. Kon mbrangang terus sirahe keplak itu blong tom blum. Wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Prabu. Sawise aku isih turuning Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali ngono. Pak, mbok tambahnono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe jure Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turuning Prabu Suman. Aku isih nasanake Prabu Kunjara Karna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca. Pajak. Seswane Rama Bargawa. Ayo, arep ngapa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih ing Sang Hyang Bathara Wenang. Kelangenane Sang Asih Prana. Ya Sang Asih Prana ya asih bu bakule lotek. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngapa Mir? Kok Mir? Ayo kowe, kapokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nanti Mir ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara Bantur iya C ngono kuwi. Lah jene iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir. Ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Ucap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka asinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrakapal daya pangruwatan nenggekul balik caraka balik den tamakaken dening Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Uncat digya kala Suragupala ingkang suwus badan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Oh
ngrasaki karo aku. Bapak iki. Kae gareng kae? Heeh. Petro. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonanmu mesti. Kowe ra kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandhanganmu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa emang? Dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang slupan sukmaning Prabu Suragupala sing tok mateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung dibojo. Suliem adiku teka ngambruk neng pangkonmu tok tonyo bathuke. Weh lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Endi Suliem? Endi Suliem? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau nggon irung. Mimisen ora? Mboten. Nyoba mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari ta, Yem? Mari. Wong iki marine gampang kok. Kene. Masuk. Tengarepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Tak ganti sik. Aku njuk ngapura ya, Yem. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Bagong, ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan lah. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung-rampung wis tak. Yes. Sah. Nek ra saka daya pangruwatanku ora bakal rampung tak kandhani.